Sur, iki ning kene lho. Berbulan-bulan tidak pernah jalan-jalan ke sini lho, atau silaturahmi ke rumahnya. Nah lor, ini sudah sampai di rumahnya saudari saudara Mbah Kiyo. Ternyata acara kambing lho. Kambing melahirkan. Terus orene ora rewel ngono kan. Ora satu apa. Terus sepeda cilik banget cilik. Babon lho jenis sesuk. Heh. Diet. Heh, alah ngono. Lek oke lor, selamat malam semuanya. Malam hari ini kita mau silaturahmi ke rumahnya Mbah Kiyo lor. Ada undangan genduri, enggak tahu gendurinya apa lor. Kita datangi aja. Tadi diundang melalui telepon. Wonge anu ora hadir. Sopo? Wes siji. Mbah mang nyapone sian. Ki usah melaron lor. Laron di mana-mana iki lor. Kayak lur laron wis pirang-pirang lur. Apa tuh nyengok cangkeng? Guys nyongkang nyangkeng. Ayo ndang, UTV. Jalannya petang. Orang melu paling. Dari balik anda kan dengan rumah benar. Wong kok beli mah kayak rata tertarik loh sen. Asril. Nah kai. Kai melu si dana kok pes. Ayo, Sril. Kuma piro sekilo bu? Kok murah? Iki lemah iki gedhe dodo iki. Wes, tapi apik kan lho Mas iki, tuwek. Kacange. Ima genduran apa, Bu? Kurang ngerti kok. Orang ngerti tunggalan. Lho kok melalui telepon tak kira apa? Lho dukune ki menyang ndi, Dik sik? Embo. Embo, nyanyi ya lo. Apa kowe barang? Iya. Sebagai wong sak RT. Lha apa melu? Lha tae melu. Ndi kok ora cintani? Acara gelem ngenteni bapakne bapakne mangkat. Gendong kopes. Gendong, gendong. Kan bakso. Coba ripas anjlok. Dan pati. Nek ora gelem gawa koper. Bro apa nih? Harus siap-siap lah om barang jajak. Barang jajakan. Siapa lu cuma tentang bang? Jom mesti telepon. Mati. Oksigen, oksigen. Apa sih Gary? Lah sapa ku mang? Sapa mang? Nali? Ayo. Ojak ke jare gak jak rono. Lah dari Swidaya ra ngantek ngampu kok. Dapat diundang ku mang sih? Diundang? Engkau es bodo minter. Cangeng cangeng. Cangeng cangeng. Genduran apa jane? Aku nek bikin penasaran. Hehehe, sam. Ayo ratu vlogger semua ngeplok. Kau yang ngekai. Iki ning kene lho. Berbulan-bulan tidak pernah
jalan-jalan ke sini lho atau silaturahmi ke rumahnya saudara Mbah Bio. Nah Lur, ini sudah sampai di rumahnya saudari saudara Mbah Giyo. Dan gak tahu gendurinya apa Lur. Wah, ini di rumahnya Mbah Giyo ya Lur ya. Dan ini suasana malamnya di sini. Wah, tambah ambles Mbah ya. Iki lo maksudnya kan ambles iki. Amblesnya bareng ketika kono. Iya, teko kono barang. Dan di suketmu calon sesuk kene ku wis sarapane sak. Mangkok kaya benek bengok-bengok. Lah iya ya ngono kae. Lah iya, mangkok benek bengok-bengok. Mang benek bengok-bengok. Weduse. Keluwenen. Dadi suket nom iki kene ora. Urung tak arep. Kata tadi banyak orang. Iya mbahnya tuan orang marke lah suket si nom nom ponah kerandel nom. Yakin asal ni. Se. Ternyata acara kambing lho. Kambing melahirkan. Babar. Terus orang rebel nong kan. Rasa satu opo. Orang satu opo nong kan. Belah ni pite terus. Sing terus pecah cilik batok banget tuan to. Ndek cilik. Gabon ndek cilik sesuk. Heh. Diet. Kambing bolo banget cilik to. Alah ngono. Wis. Yo ki jenenge bol rak tak tutup bang sik, Bang. Ora apa-apa. Ini lur. Oh, nang jeruk ya ngambil lo. Tak gawane. Ngambil nang jeruk. Kalah. Iki dia biar 3 juta. Aku radio mau ngomong-ngomong lah sesuk. Kuwi lho sing ngopo iki. Sak juta 700 iki kae. Apa ya? Iya, kasur ku lho Bang, gak derming kayu sing anu, sepone mek tipis. Iswane ndi yo? Iswane yo sik yo. Suwane carate eneng rum. Iya. Eno gitu. Ada dua-dua. Piringe terno keri ya. Piringe terno keri. Ngono kae sore to nek. Lek ngene poli sore kadang rame. Carat ya. Carat. Poli sore kan filajane sopo. Carane poli. Nek nyusul anu nek carate. Ngono e? Iya, engko nyusul kuwi. Iya ngono ya. Tamang gak lirin sopo. Sik urung. Isik ngeracik. Gratis apa? Kamang. Anu. Ayo. Anu Mbah, kapan wedhusku babar? Kata blene pitik, gek ndelalah ya babar tenan. Hmm. Sing mana iya, gek sing sik tak kuwi cilik ritek mbuh Mbah tuku sepeda kae gek enenge terus ngono pi to Mbah. Jalure loro. Jalure loro. Iya lah gek enenge semut Mbah, lek ning kene. Ora masalah, lek kuwi sing penting wis pembuktian cara wong. Iya. Masalahe jarah ngono ya. Pitik Mbah yo jarah-jarah to Mbah. Ora masalah wis. Kenake kuwi tambah jiku Mas. Dere mbah jiku ora masalah. Ora masalah, penting bisa neng buktine lanang wedok. Mandek. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah jiku yang dipun bantu sak kala warga pun. Yo. Wontenipun ambungan rasul tos bukti dumateng Kanjeng Nabi terus kapatipun sedaya lan sak relut kangge mbrokoi sepeda Mbah Yuli. Wontenipun dicepun taosi rasul panuwunipun saged temanggih rayu slamet damel melangkah wonten selamat beli jengo ingkang ngitir selamat beli jengo sepeda selamat beli jengo wisat juga sama nikah terus apa ngajengi sampai manja halangan setunggal mabot ya kulo dadarek kulo belatu ngejar mengabur amin lang ingkang seasan malih diham dengan rasul kita sudah datang ganteng ngabur segar terus kapatipun sedoyo kangge ngawilu jengi mbak Iyul suatu ngajeng gadah rembak rembakipun kapan mendanipun babar kata bobot manak sakit lancar saya sak
badhe dipun paringi asuh dahar terus bukti dumateng Kanjeng Nabi Rasul. Lah sak menika sampun kaluwaran. Kaluwaran awit dinten sak menika slamet mlujeng ingkang ngramut, slamet mlujeng wendane, slamet mlujeng awit dinten sak menika terus sak pengajeng sampun manggal setunggal napa kadhangan kulawan ing kabul. Lan jenang sekolah punandangi sengkalan anggenipun syukuran Mbak Iyul. Wontenipun dipun tandangi sekalian panuwunipun nebihaken kula kula budhantana kantun sami manggih rahayu. Wilujeng awit dinten sak menika mugia dipun tebihaken kula kula budhantana sekeca anggenipun pados sandang kula wan rejeki awit dinten sak menika Mbak Iyul sak kula warga mugi dipun paringi seger kuat-kuatan selamat wilujeng dan sepuluh dari daerah pulau sedaya pelatuh ini yang kabur sabur yang ada mulu lagi ini saya kemarin kamu mau naik iya suara ngukai ada anu bongkir atau bang saudara Nopal dan bapaknya terus kemudian Mas Ron Kopes Kopes seluruh saya sendiri Mbah Kiyo Piro ini apa? Mbah Cinopal Katiron Mbah Sijo Kopes Mbah Kiyo sampeyan Nopal mes saya tong Rung yes. Nopal ya Nopal 6 6 apa itu bol. Walu lupa nana enggak ya? Iya makan no? Walu Songo Mama Nelly 10 Mbak Ti Kesa, Olip, Rolas Olip, Asil, Asil Telulas, 14 aku. Piro lek aku steria ya. Kurang lek berarti. Si ayo dhewe aku. Kurang siji ya lek ya. Wis cukup. Wis iki ya. Wis. Kosong. Lha kok lu kok nanya tuh belum? Lek gelem kan Bang Eko ya Lek. Aku ayo ngantuk kan. Hampir Bang. Padahal kayak ada yang bang. Nah, itu. Nah, persiapan mau makan. Ini tepi-tepi ayamnya tadi. Iya, tapi delalah nyalah kemang kok apik. Lek biasane bosok kabeh. Ora tau enak biasane lek yo. Dakke tak kon tak arah iki titip nang nangka kae aku. Aku panas pindho tak kan wedhus sedan. Ora enak gak? Ora anu ora di krusu yes. Lek ning kene tak di krusu paling sih apik ning anu. Lah ning kene mbok kok dengan bahan sing apik. Yo. Lek sore iki. Ya, wes monggo, mangan mangan mangan. Ya, madang madang. Aja lali lur, madang madang madang. Ora lali lur. Madang apa, wes? Madang madang mang. Jentenan karo madang madang. Kaya karo anune wong pacitan ubang iki. Jangan lupa jambe. Oleh apa yang ber. Aku ora tau bangku iku ning pacitan. Wongman, mau apa? Wongman. Iya, Wongman. Aja lali lur, ora lali lur. Maos oren lur ngono. Iya. Cabe, jangan ki lombok. Gatenge foto yo. Ning TikTok apa ning apa ta? Ning TikTok, tapi ada YouTube iki to aja. Aja lali lur. Aja lali lur. Madang, madang. Cabe, cabe. Tahu wis suntak ono. Wis suntak ya, Bo? Kacang ono-ono. Bismillahirrahmanirrahim. Madang. Eh, madang, lur. Dulu piye, Mbah?
madang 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 lur monggo. Neng endi? Ora ini lur nguyup di duwe. Nah, jadi ceritanya begini lur, genduri tadi itu syukuran kambingnya beranak pinak lur. Jadi syukuran gitu, sama syukuran beli motor baru gitu. Mbah Gionya beli motor baru dan juga syukuran kambingnya yang dua-duanya lahiran dan dalam kondisi baik, menyusui juga lancar gitu. Jadi dibuatkan genduri syukuran. Sing anake sing sitok apik ya kan bentuke. Anak sitok iki. Iya. Celungkep ya, celungkep apik ya ngono niki. Kok kon diling lagi. Sing nunggu sepeda mu kata. Ye alah. Sopo jenenge? Edi. Ya. Dicukur rene. Iya. Ping pindho iki. Ye alah. Doro, Doro mana mesti anake sitok. Iki sapihane. Ye kae Doro. Kuwi ke Doro, iki babon anu wis manak dua kan. Ya wayah ngedol. Ya besar tebake besar pas. Lah wong yo mesake sing kuwi dicelu-celu. Ganti lho. Kandang yo ya ben. Aku lek roh kandang bapak nek angko iki. Ya. Meh Malik ora anu. Itu ya lur ya, ceritanya seperti itu. Kambingnya tuh sekarang kemarin tuh tahun lalu itu dua, sekarang sudah menjadi empat, jadi lima. Jadi lima ekor, jadi beranak. Ini anaknya dua, yang itu anaknya satu. Tapi bagus-bagus lur, jantan betina ini jantan betina. Kalau yang itu anaknya satu itu jantan. Kayak gitu ceritanya lur. Jadi sudah beranak pinak. Dapat rezeki berganda-ganda gitu lur. Begitu ya. Ya, seperti itu review malam hari ini dan kondisi malamnya ya seperti ini lur, mengingatkan kita waktu malam Idul Fitri gendurinya kayak gini gitu terus kondisinya terang benderang kayak gitu. Sejauh mata memandang lur, tuh lampu-lampu di gunung lur. Lampu-lampu di gunung daerah Tangkil, Mbelangan kelihatan dari sini. Dan itu ada orang hajatan, lokasinya ada di sana, di dukuh sebelah sana itu lur. Ini lampu jalannya mati. Yang ada terang itu di depan rumahnya Mbah Saimin. Bawah itu rumahnya Mbah Saudara Mbah Kono itu lur, tuh. Terasnya itu kelihatan. Begitu. Rumah Mbah Kiyoki ambles lho rempere iki lho. Tuh. Ambles bagian depannya. Seperti itu lho. Bingine 20. Lah mang 20 neh meneh. Iya. Mang 20 teng 20. Kok celu-celu abodoan? Lah malah awak kok tak kok celu-celu. Iya. Ayo. Kok celu-celu Mbah? Ayo ngono. Mbah Kiyo. Kabula kajate Mbah yo. Iya, munggah iki. Pin, kok pin Sril? Ayo. Bapakmu boleh. Lah kowe engko ae. Engko melu dran. Mure rek, Bang. Iya, kabula kajate ya. Kon gawa yo sunti ae. Iya. Kon gawa yo sunti ae. Heh? Iya ndelok wong ngebur. Nopal mulai nopal. Kon gawa peci. Kan gawa yo sunti ya lah suara kabeh iki. Wis mulai lur. Ajate kabul. Ama sandal loh hilang kok. Biru iki. Melu bareng. Bareng mamakmu ae ngene Mahrani Baturmu. Lah tawonmu bubar ngono Mbak Kiyo. Kebeken to. Wis bubar kuwi. Pak. Apa lo? Jeruk masak kene. Jeruk. Jeruk. Ayo mulai tak obori yo.
Wah, rembulane lur ketutupan mega mendung kae. Lesor barang gue mati rong ti. Lorong? Oh, ora. Meluncur. Awas ana ulo lo. Jungkir-angkir. Kuwi terpedhot anu ngene lek ya. Disodor kena asline. Kuwi paling lampu pribadi to. Pelem apik nyenten sing ngono kae to, lonjong dawa. Pelem apa jenenge? Golek. Golek. Pelem golek. Yap lur, sampai di rumah. Alhamdulillah rabbil alamin. Yoyo kuwi sing digendhureni. Vario. Motore. Oke kawan semuanya, terima kasih untuk vlognya hari ini. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Kita pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye semuanya.